annahu karena satuhuna kitab min indillahi iku saking hadrah Allah wa jumlatun nabi lan utawi jumlah nabi khobarun iku khobar mubtada'uhu kang utawi mubtadane khobar zalika iku lafaz zalika wal isyaratu lan utawi isyarah bihi kalawan dalika li ta'zimi iku karena ngagungaken hudan iku kang nuduhaken khobaru sanin yaiku dadi khobar kang kaping 2 hadin tegese kang nuduhaken lil muttaqina kadu wong kang bertakwa kabeh as-sairina kang dadi ngamayengkeun kabeh ila taqwa maring taqwa bimtisalil awamiri kalawan nurut pirang-pirang parentah Allah wajtina bin nawahihi lan ngadohi pirang-pirang cegahane Allah litiqaihim karena wadine kitu karena wadine muttaqin bidalikan naro kalawan ikilaiki mengkono ing bidalikan naro kalawan ikilaiki mengkono ing sene neraka alladzina yu'minuna kang ngimanakeun ya alladzina yusaddiquna tegese ngabenerakeun ya alladzina bil ghaibi kalawan ghaib bima go bakalan barang kang ghaib bima anhum saking alladzina minal ba'si nyatane den tangyakeun saking kubur wal jannati lan surga wa narilan neraka wa yukimuna lan ngalakonan ya alladzina kabeh salat ing salat ayatuna tegese nekani ya alladzina bihaq kalawan salat bihuquqiha kalan pirang-pirang hak salat wa mimma razaqnahum lan saking barang kang wis ngarizkian kita hum ing alladzina wallahu a'lam bissawab.